Oke lah, ngaret teranulir ini rapo. Dino koyo nguntalo buat. Dino pengen telu esok sore bengi. Kapan rene nang awak teng gletik kabeh oke. Tapi tetep syukuri bareng penting sih iso kerja sih obah. Nikmati bae. Penting wedhuse do lemu-lemu kowe pra. Wah, iki jalan apa? Jalan apa kok lembut akeh? Pak Lur wedhus dalane ogi. Lembut akeh. Ulone akeh mesti ki ya. Jalan apa dong iki? Iki Pak Lur wedhus, Pak Lur sing kok jalan ora lembut kabeh kok ya. Wah, jalan lembut kok kanjange nanti iki. Wah, tujuan-tujuan akeh ulone iki. Wah, lembut akeh pokone. Udah cok ono ulone iki lembut akeh. Oke. Wah, nanti sih wah hai kan dianget coy bakal nanti ke bakal waktu seorang tumon ki wah iya sih ada waktu sih tidur ruang oleh puasa iki tapi lebih akeh oke Karo bos iki ngakon-kon ngenteni ana sing Pak teko wedhus tapi ono ora teko-teko. Jadi amene mana ndane kene. Ro nyantai mbuan sedelot maneh teko. Karo nyawang wedhus oh iya sih bosnya bos lewat dalane kok suruh rugut-rugut kok iki bos Lah sama lewat ya kena lewat ngendi kesasar bre. nah lewat biasa dalan tekan kebun-kebun oke lah Ya kok tak aspalke kok tenang kalem. Kowe lewat mek alus dalan mek semplirik eslem. yes Ndak pernah ono apa nggih tekan kene iki? nggih Pak Luru wedhus iki aku we Kalau wedhus lah milih monggo ono sing kelas bisnis, ekonomi, eksekutif. oh Masing-masing harga bisik-bisik boy. nah iki wedhus apa motor mabur bos kok ekonomis ono bisnis Zaman saiki yo kudune pinter-pinter bos nek usaha iki bos. oh Ben payu kuwi bos. nah lah nek iki wedhus opoan iki bos Iki waslo wis ngaret apa durung iki? Duh, saya dong oleh gemblemboran kok iki ora pakane. Slo waslo. Slo. Woi, pripo? Ana apa glombar-glombar ngak-ngak. Ki ana tamu kok ki yo. Lah kowe wis ngaret urus slo waslo. Wis kae taritke sak tris. Nang kamar keblek penanggo kasur. Kang lah bos sing ndi kok kamar glemboran iki Kayak iki kan kayak bos wedhus. Nah aku ki yo bos ngarit. orang sampean kan kok ngomongnya bos jebul tukang ngarit ngono ngarit